ngidul Wong kidul nek ya, <gibu> nyiro-iro kidul bongko kowe ngene ngono malah cokot deasmu kowe. Alon. Alon-alon Pak Sun Pak Gerak rungu ya, ngetan ngolan kidul. Berarti ngalor. Ora Nga, cumanh ngalor. Nah, cuman ngalor. ngalor ki padha karo nguyui, apa ki leluhurmu? Lah kok iso? Iya no, lah mbah-mbahmu lek didep ning ngalor. Iya apa ora? Nek dujur ning alor. Dujur Berarti nek nguyuh madhep malor. Ya, nguyui cangkeme goblokmu Ora oleh Pak, tenang iki alon-alon Pak dikedhewe. Sak madu neng ngesor. Netan, ulon, ngidul kalau berarti mengisar, mengisar, mengisar. Mengisori jenenge siti wong sabar-sabare wong lho Pak. Bumi lemah-lemah sabar-sabare wong mbok idek mbendina ya menengahe, mbok paculi mbendina ya menengahe. Munun sewu mbok teleki mbendina ya ra tau Berarti ra entuk nguyuh madhep. Heeh. Lah nek mengisar gak entuk kiblat papat, gak entuk terus nguyuh adhepno neng ndi? Dangakno. Oh yo dijangakno berarti wingko iso sukses. Sukses apa to? Lah opo? Yo ngeneki rahimu kok goblok hah. Mantap.